prajurit samapta siaga ing gati sawega ing diri. Lenggih satriya iringit lenggih sang Kidarma Suta sawega siaga lumaksana ya ing baris lenggih geblak garang sarane lampah ira. Hei ya
pinecak sama Pak Latuk Wilis. Merak kesimpelan ledang, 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 lerak kadang, nyangking barat, aso, suka cinde, ngapure, lima pinacar, coba Pak Latuk Wilis. Lho. Oh, lo. So. Oh, ya. Katon lembeane merak kesimper leledang, kledang kledang ler anggadang, nyamping parang asor sonder cinde angluri rekmo pinecak sama Pak Latuk Wilis. Lo.
lo. Yo. Yo yo yoi. Yo yo yoi. Oh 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 oh. Si sareh bah. Bae wis login. Uh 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 Ho ah. Ho ah, ho ho ah. Hey. Ora. Hei, wah. Ayo, Pak. Oh, hei. Ayo. Yo yo la la ya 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 lo lo lo. Yo. Hey! Ayo, Ger. Hoi. Ya. Woi. Hoi. Woi. Ayo. Yo. Hey.
Oh, ya. Nah, yo, yo. Oh, lo, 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 Heh, heh, heh. Yo, yo, oh, la, la, yo, la, yo, lo, lo. ya, ya, ya. Oh, oh. Heh, ya. Yuk, yuk, yoi. Yo, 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 yo. Piye, Mbah? Kene, Mbah, jagongan kene, Mbah. Sendi. Ngopo kuwi mau? Mergane ngapa? Piye, Mbah? Dor. Dor, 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 dor. Oh. Sapa sing tiba sapa? Sapa jenenge? Oh, kowe ora duwe jeneng ya? Ora. Pantesan kowe goblok ngasih nyeblok. Seru-seru to Mel. Ngeblong piye ta? Sari, sari. Kuwi bablas pager wae wong iki. Bablas medon. Temumplak. Kowe temumplak berarti kowe goblok, Mbah. Oh, berarti kowe goblok. Kowe. Ya berarti kowe sing goblok. Heeh, matane dipreksake, Mbah. Wes arep omong-omongan kok arep joget. Par jagongan tekan kowe esuk piye? Ora apa-apa. Kowe tak tinggal kene ya. Ya, tak tinggal. Dadah. Lah jarene kowe emang ngarepe jagongan ngasih tekanku ning kene. Yo, nyanyi apa yo? Sing penak-penak. Apa Mas Arya? Heeh. Yo. Oh, kan lungguh. Lungguh enggak, lungguh. Nggih, lungguh Bapak Ibu. Oh. Mbah. Ya, nyanyi ora? Oh ya, nek nyanyi berarti kowe ning kono kae nek joget ora ning kene iki, aku di pedangmu. Oga. Oga, ora penak numpak kuwi.
Jaluke pira? 10. Saya tak nyanyikke. Kopo kowe arep nyanyi karo aku? Ora, aku ora seneng munyuk. Oh kuwi, sing mangan gedang kuwi. Aku galak. Ora. dadi nyawiji
Katon gedhong esemate tutur manis sing gawe sliramu nyenengake ora kira yen bakale nuwuhake rasa tresno kanthi saprene Rino wangi tansah gojo ati Satya janji sehidup semati ora liya amung sliramu kang dadi kembange ati kang tak puji tresno iki ugi tansah bisa dadi nyawiji ugi tansah bisa dadi nyawiji Yuk, yuk, yoi. Oh, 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 oh.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, kondur. Oh ya. Dadi arang Dadi arang dosa muka gawe kereng-kereng yo iyo ai ya iyo
Dobel. Kuwi lah malah dong apa kuwi? Yo. Ayo Mel, aku wis iso duet iki Mel. Woi! Ya. Ayo Guk, kayak ganti gawean Guk. Sapa jongkine Agung iki sapa? Hah? Ayo to. Wiro. Oh alah ayo ro. Kuwi gak mbon gawe jongkine wean ayo. Lah ayo kowe bali kok ngono. Yo. Ayo Wiro iki. Apa? Bareng-bareng. Yo. Piye to? Jare bareng arep mulih dhewe saiki. Solawat, solawat Riz. Medeni bocah hei. Oh. Lo. Oh, Salim, ajeng nyuwun Salim niku nggih. Janono wae sik, tak ndek sik wae. Wis gak dong lucu wae sik ngono. Woi. Saku sapa? Ana sing gelem kei saku apa piye? Heeh. Ya, iyo. Setul. Ora sah. Heeh. Kayak Wiro ngopo kayak Wiro iki? Ah niku asmane Wiro nggih, Pak Bu. Nah niku Mbah Wiro, Cobi. Cobi pangtang leti mawon nomere pinten ngoten nyobi. Ngerti apa piye kowe iki? Tau ngonangi apa? Tulung ana kuwi. Kecatol tetat kuwi. Tulung iki. Kecatol tetat kuwi. Suwek kok malah ora iso kanggo gawe. Tulung ana kuwi. Lah. Nanggap wong telu ki malah gayeng ya, Mel. Berarti aku bali wae. Tinggal bali wae ya. Yo. Ketoke apike bali. Wih lah. Biar tak gowo apa duit ki iso tak gowo apa piye?
Jembet kok ngerti duit. Gak rapi bel. Ya wes, kowe golek duit wae kono kuwi aku tak bali kabeh bali sing ning kene ya. Ora kuwi sik jenenge kuwi om sapa kuwi? Yanu ki hantune jenenge sapa? Prapto. Oh, Om Prapto. Oh, Om Prapto. Heeh. Nek diceluk Mbah ra gelem kuwi. Ah golekno engko kekno sindene iki ya. Ha, engko kudu dinehke aku nek ora tok nehke aku bali. Engko didum karo sindene iki lho. Nggo aku ya. Aku ra doyan kuwi. Alah, kok ya dikeki tenan ya, Mel. Apa aku tak midon wae piye? Ngono kuwi ya, aku tak melu wong telu kae. Tak men dadi mbah sapa ngono. Anake sapa kuwi? Nangis ngawur. Jangan ngawur tenan kok Prapto iki. Aku ndi aku? Aku ndi? Loh, kan aku wis ngomong nek kowe golek, nek kowe ora ngenehi aku bakal bali. Ya berarti separo edeng karo aku. Ora to. Wah. Tak rumangsane iki Mejiko mok digawa-gawa nendi-nendi ngono. Bentuke iki lho. Jan bentuke. Ayo ta Mas. Lho jan suaraku kira metu-metu tenan iki. Awak bokong kabeh Prapto iki. Ora kuwi iki Mejiko me digawa-gawa nendi-nendi. Ora nek kuwi jan persis kaya bongkokan damen ning omahku kae mau. Ora mbiyen ki ora semono lho. Kok Kowe iso arep dadi meneh semono? aku? Heeh, pira Mbah? Aku wae sing ngitungke, kowe ra iso ngitung. Kowe ra iso ngitung. Demit ki ora ngerti Nah. duit. Lah iya ya wis kan ora kene ngerti nggon. duit. Zamanmu mbiyen ki duwite ora ngono kuwi. Ora ngono Kowe kuwi. kok ngitungke sindene Heeh, kan kuwi tak jajal. hitungke. Nah, Wis kono. apa? Kene malah kon ngimbuhi piye. Dibu iki go ngopo? Meneng sik. Meneng sik kuwi. Amel meh ngomong kuwi, sik. Sik. Iki 10.000. Malah kon mubeng. Iki lagi tak hitung. Jan. Telesi. Hah? Dilanjut piye? Dilanjut piye? Aku tak bali, aku wis nampa iki soalé. Apa kenong? Apa? Ora usah seru-seru moncrot kuwi. Heeh. Moncrot. Oke, madhep-madhepono jajal madhep-dono balik. Coba. Ketok ora rupamu. Kita taruh mana? Kita ora rupamu. Dadah, medo didelok. Dadah. Dadah. Wah, peteng kowe kapok syukur. Ya. Ora ketok kowe. Ayo ora ngerti kok. Ayo kene jajal nyebut dadah. Gek madhep dono nyebut dadah medo wiro sik saka ado. Heeh, coba dadah. Menika ucul-uculan saking Gracia, Pak, Bu. Oh, ora. Idule. Blabak piye to? Kok ngono kok blabak? Kuwi jenenge Videotron. Wah, jamanmu rung ono kaya ngono kuwi. Biyen layar tancap. Wis ngerti layar tancep urung kowe mbiyen? Tau tancep kowe nggonmu kuwi. Sik iki meh golek meneh ora kowe. Lah ya kowe rupamu kaya ngono kuwi kok. Ya payu meneh, Mel. Oi, ya Allah. Sik aku tak melu rono wae ya. Aku tak melu rono ya Ra ya. Aku melu rono kuwi. Aku kok tumpake iki.
Isi lah Mel. Aku sing ning ngarep apa kowe sing ning mburi? Lek wis Mel. Oh, penake aku sing ning ngarep, kowe ning mburi. Rasane numpak iki kepiye, Mbah? Aku wega Rasane numpak apa? iki. Rasane kepiye? Ya nanti. Aku tak gendong wae. Aku nek tak gendong aku gelem. Sopo? Sapa? Kae sapa kae? Lah ya sapa kuwi? Sopo kae? Sapa? Sapa kae? Kae sapa kae? Landi, aku ki sing duwe sapa? Lah kae ki sapa? Ora kok ngerti, kok hantune ngerti. Lah ya hantune kok ngerti. Hantune kok ngerti. Kayak lebu kenalan ki nek. Lah mau kenalan nang ndi? Oh. Apa nih sik padha? Kowe sida gendong aku tekan kono ora? Heeh. Iki tenan ora? Kayak Mel. Ya Mel mumpung gocak iki Mel. Dang, nek kuat bopong aku kuwi rokoke dokok kono sike. Rokoke dokok kono sike. Ora apa-apa. Syukur ditebak kebul kowe. Ana. Lah gununge ana pira hitungan? Wis yo bali yo ndak kejeblukan gunung yo. Heeh, sesuk isih mbut gawe sesuk awan. Yo lagune apa kuwi jaluk amel kuwi? Gugur gunung, ya. Bali wong telu kabeh ya. Bali bareng ya. Ya. Ayo, Ayo ojo kanca gayahi karyane projo kene. Kene. gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan gawa kanggo mulyaning negara. Siji, Loro telu, papat maju papat wolang mulungake mesti enggal racake. Gelapis kental baris gelapis kental baris gelapis kental baris gelapis kental baris. Ayo, Ayo ojo kanca gayahi karyane bangsa kene. Kene. gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Siji, Loro telu, papat maju papat wolang mulungake mesti enggal baline. gelapis kontol baris gelapis kontol baris gelapis kontol baris gelapis kontol baris.
habibillah tawassalna ibilillah wabil hadi rasulillah wa kulil mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Yo, yo, yo. Dadah, sampai jumpa lagi ya, Mbak.